Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah alladzi arsala rasulahu bil huda wad dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullih wa kafa billahi shahida. Nasyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina wa rasulina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a hudahu ila yaumiddin. Qala Allahu ta'ala wa tabaraka fi kitabihil karim ba'da a'udzu billahi minas syaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Allahumma arhamna bil Qur'an. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, ibu-ibu, bapak-bapak, saha sedaya jamaah ingkang insyaallah dipun rahmati lan dipun mulyakaken Allah taala, lan tentunipun ingkang kula hormati. Alhamdulillah, monggo kita ngambali ngunjukaken rasa syukur dhateng ngarsanipun Allah. Dene wonten ing wanci lan wekdal menika kula lan panjenengan tasih pinaringan rahmat barokah hidayahipun saged rawuh wonten ing masjid menika kagem sesarengan thalabul ilmi sekaligus silaturahmi. Shalawat ugi salam ugi kaparingaken dhateng Nabi panutan kita, Rasul tauladan lan pimpinan kita, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu bapak jamaah rahimakumullah, salajengipun wonten kesempatan ingkang sae menika kula kepareng badhe ngajak para jamaah kagem muhasabah gayutanipun kalian tantangan panggesangan umat Islam di masa-masa mendatang, Pak. Ingin saya mikir pancen rada ngene iki napa? Kaya boten connect. Kalau aturaken tantanganipun napa jamaah rahimakumullah, sebab menawi kita renungaken Pak nggih, jumlah utawi populasi umat Islam di Indonesia nika dalam statistik internasional menika sampai detik ini menika tasih kisaranipun menika 12,5 atau 12,6% dari seluruh populasi umat Islam di dunia. Menyusul di bawah kita, Pak, itu ada negara-negara yang potensial menjadi
napa istilahipun nek cara persaingan menjadi kandidat negara dengan penduduk muslim terbesar di dunia menika ada negara India, ada Pakistan, ada Turki, ada Nigeria, ada pundi niku Bangladesh. 5 negara menika setidaknya dan 5 di bawahnya yang 10 besar termasuk Malaysia, Mesir dan sebagainya, Pak. Niku Indonesia hari ini, Pak, dinten menika tasih dados negara berpenduduk muslim terbesar di dunia karena populasinya masih sekitar 12,6% dari seluruh umat Islam seluruh dunia. Artosipun nek dipun gunggung total wonten ing negeri kita piyambak, Pak. Menika jumlah umat Islam niku kan tasih sekitar 87% nek internal Indonesia. 87% dari 260 juta. Niku artosipun Indonesia tasih nggadahi penduduk muslim sekitar 219 punjul, hampir 220 juta. Ning kecenderungan masyarakat Indonesia niku Islam pun justru saya trennya itu tidak naik, Pak. Rumiyin awal-awal kepemimpinan era Orde Baru menika Islam di kisaran angka 90% zaman Pak Harto. Justru lengsernya Soeharto masuk masa sing dijenengke reformasi, niku populasi umat Islam Indonesia saya mengkeret. Dadi 90%, 89%, dados 88%. Sekarang ini tinggal sekitar 87%. Target misioneris Indonesia menika mangkih di tahun 2040 menika target mereka jumlah umat Islam kalian non muslim menika sampun dipun canangkan menika sekitar 50-50. Wong Islam 50%, liyane wong Islam 50%. Saya tidak bisa membayangkan, Pak, apa yang akan diderita nopo ingkang badhe dipun alami dipun lampahi dening umat Islam rikala populasinipun utawi jumlahipun menika mangkih dipun bandingaken kalian umat selain muslim menika sampun imbang. Wonten ing wekdal jumlah umat Islam tasih mayoritas mawon, Pak. Umat Islam miturut pemanggih kula, pengamatan kula, pangraos kula, Pak. Niku dereng pikantuk napa istilahipun menika? Dereng pikantuk pelayanan napa sebagai warga negara dan sebagai seorang muslim secara baik. Leripun pripun, Pak, kok tidak mendapat pelayanan yang baik? Salah satu ajaran pokok di dalam Islam kaitanipun kalian perkawis ibadah menika salat. Ning kula dereng nate midhanget wonten Indonesia menika wonten aturan perundang-undangan saya ingkang dipun godhog kalian anggota dewan di Komisi Agama dan bla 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 atau oleh pejabat eksekutif semacam presiden maupun gubernur sampai dengan bupati ingkang damel peraturan perundang-undangan mewajibkan sholat bagi umat Islam. Ora nate, Pak. Gitu. Niki perkara serius lho, Pak. Nek haji diurusi, duitnya diutang. Nek
Ya ora Pak Sam, sampean kok guyang-guyu. Nggih. Haji diurusi, ada pengurusi sampai tingkat nopo. Tapi nek salat niku kula dereng nate pemerintah ngurusi salate masyarakat. Padahal kula yakin tidak ada penguasa sing ora pengin negara utawi bangsa kita Indonesia menika dadi negara utawi bangsa ingkang bener-bener baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Kula kinten sedaya pemimpin mestinipun pengin ngraosaken panggesangan masyarakat, panggesangan bangsa lan negara menika ingkang sae. Jamaah rahimakumullah. Sementara negara-negara lain seperti India sing kula aturke, Pak, India, Pakistan, Turki, Nigeria, Bangladesh, gitu, Mesir, dan yang lainnya. Kalau di benua Eropa niku selain Turki ada justru Inggris. Inggris itu perkembangan umat Muslim wonten mriko, khususnya di kota London, itu setahunnya perkembangan atau peningkatan jumlah umat Islam di kota London khususnya Inggris menika, Pak, itu lebih dari 4%. Itu luar biasa, Pak. Beberapa waktu yang lalu niku wonten Inggris niku wonten konser musik di cara Solo nggih, ten Cerak Manahan ngoten niku lah. Itu udah enggak ada orang lihat, Pak. Sekarang London menjadi kota dengan penduduk muslim yang cukup signifikan jumlahnya. Beberapa waktu yang lalu niki duka pun ganti nama dereng niku wali kotanya muslim. Terlepas pengamalannya seperti apa kita tidak tahu persis. Tapi bahwa data fisik itu penting. Okay. Ning rikala wonten kota London menika ada seorang musisi sing muslim nalika konser ora nek sing ngrungokke konser musik, dia berhenti pada waktu sholat, musiknya dihentikan, pengeras suara tetap dihidupkan untuk mengumandangkan azan di kota London. Itu banyak orang berhenti dan banyak orang melihat, Pak. Ini fenomena yang menarik. Itu Indonesia, Pak. Itu Indonesia. Nah, ada konser musik niku yang datang bisa mencapai ribuan. Nek diumumno ning pengajian boleh ngisi Gur Nasiruddin Abdul Halim Kosambi ngono pira-pira ya wis. Bocah kae kok. Tidak ada daya tariknya, Pak. Karena ya guru pengajian. Tapi Bapak Ibu ingkang dipun rahmati lan dipun mulyakaken Allah Ta'ala. Kula ngudarasa niku hubunganipun kalian, Pak. Rikala kita midhangetaken pawartos bilih akhir tahun 2000 di era kepemimpinan kebetulan napa niku pancen ya takdire ngoten iki. Sami mawon ya. Di era kepemimpinan Presiden Joko Widodo, Pak, akhir tahun 2000 niku jumlah asatid, ulama, habaib, kiai itu ingkang sedo niku kisaranipun sekitar 300 Awal tahun 2021 lagi sesasi dina niki. Niku ulama, habaib, kiai sing sedo pun sekitar 17. Termasuk Syekh Ali Jabir. Niki tentu kemawon satunggalipun prastawa ingkang sangat menyedihkan, Pak. Saya bisa menyebut ini istilahnya tahun duka cita. Karena yang meninggal sekian banyak itu ulama. Ini musibah tak, Bapak Ibu. Ananging musibah sing luwih gedhe nalika umat Islam kelangan ulama, kelangan kiai, kelangan asatid, kelangan habaib niku mboten rumangsa kelangan. Niku musibah luwih gedhe. Artosipun kecintaan umat kepada ulama sudah tidak ada.
Kepemilikan rasa handar beni. Umat datang ulama sampun boten wonten. Umat seakan-akan merasa tidak butuh ulama. Milori kalau ulama pun kata ingkang sedo, umat tidak merasa kehilangan. Solo kemawon akhir tahun 2020 Pak, di bulan Desember menika ada sekitar 5 asatid ulama muda kita yang sedo. Termasuk Ketua Dewan Syariah Kota Surakarta, Syekh Dr. Muhammad Muinuddinillah Basri, LCMA. Seorang tokoh yang secara keilmuan dan ketokohannya menika nggih dereng pikantuk gantinipun dumugi wanci lan wekdal menika, Pak. Bapak Ibu ingkang dipun rahmati lan dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Allah lumantar lisan rasulipun sampun ngimutaken dhateng kula lan panjenengan sami bilih ulama niku warasatul anbiya. Al ulama warasatul anbiya. Ulama itu adalah pewaris sahnya nabi atau rasul. Sementara nabi lan rasul menika mboten nilaraken warisan dhateng umat Islam, wujudipun menika dinar utawi dirham, mboten nilaraken warisan wujudipun menika rupiah utawi dolar, mboten nilaraken warisan wujudipun menika zuan utawi ringgit, mboten ninggalaken warisan sanes-sanesipun ingkang arupi kadonyan, ning nabi utawi rasul menika nilaraken warisan dhateng kita umat Islam menika mboten sanes kejawi ilmu. Dan yang mengambil warisan nabi atau rasul selama ini niku para ulama. Al-anbiya lam yuwarisu dinaron wala dirhaman walakin yuwarisul ilma man akhadha bihadzin wafirin. Man akhadha bihadzin wafirin. Sapa sing mengambil mendet njupuk warisan sangka Rasulullah kala wau piyambakipun sampun mendet mengambil bagian ingkang cekap. Lan bagian ingkang cekap ingkang mendet selama niku sanes awake dhewe Bapak Ibu, ning ulama. Gitu. Ulama. Lah nek umat niku pun mboten rumaos kelangan kanthi sedanipun ulama. Apa? Napa ingkang umat menika raosaken dadi perkara sing rumangsa ilang saking tengah-tengah panggesangan kita rikala menika mboten ulama. Gitu. Bapak Ibu ingkang dipun rahmati lan dipun mulyakaken Allah taala. Rasulullah ngendikaken wonten hadis sanes bilih innallaha la yaqbidul ilm intiza'an walakin yaqbidul ilma biqabdil ulama hatta idza lam yabqal alim ittakhadhan nas ru'usan juhala fasu'ila fa'aftau bi ghairi ilmin fadallu wa adallu fa'aftau bi ghairi ilmin fadallu wa adallu. Ibu bapak, Allah niku mboten badhe nyabut, mencabut, mendet, menghilangkan ilmu menika serta-merta, uga-uga. Ngerti-ngerti ilmu Islam niku ilang. Kabeh wong ora iso maca Quran, kabeh wong ora ngerti hukum fikih. Napa nika thaharah fikih, salat fikih, siam fikih, zakat fikih, haji lan sak panunggalanipun. Gitu. Ngerti-ngerti ilmune ilang. Mboten mekaten Bapak Ibu. Ning rikala Allah taala ngersake ilmu menika ical. Contoh kemawon Pak, di tengah masyarakat kita ilmu sing paling dhisik dhewe ilang dari ilmu Islam meniku salah satunya ilmu faraid.
ilmu pembagian warisan secara hukum syar'i. Panjenengan padosi sak kutha Sumber Lawang mriki, Pak. Seantero ra gur sak kuthane. Kira-kira daerah mendi sing masyarakat teng mriku nek dipun wonten tiyang seda lajeng bondo ingkang tinilar kalian si jenazah utawi mayit kala wau dipun bagi jumbuh karo pranatan syariat Islam niku mang padosi ngendi? Sing ngecakke ngetrepke utawa gelem praktekke ngilmune sithik sing menguasai luweh sithik. Menguasai teori pembagianipun napa menika warisan secara syar'i menika saya sithik, Pak. Lebu sing ngomong niki mboten menguasai. Jujur mawon, Pak. Padahal kula sering pikantuk sak samunipun Ustaz rencang kula Ustaz Nur Hadi menika sedo. Niku sering kula pikantuk pertanyaan seputar pembagian warisan. Kula wonten dokter kangenan kula menika sempat-sempatke konsultasi teng griya, Pak. Pembagian warisan. Nggih tetep kula bukake kitab rumiyin, Pak. Pembagian warisan sing sedo siapa, ahli warisnya siapa, itu nek anak lanang bagiane piro, anak wedok bagiane piro, ibu bagiane piro, gitu dan seterusnya niku kudu buka sik mengke lagi dicakke tenggen praktek. Niku nek kula, Pak. Karena yang tidak satu ora sering gunake, gitu. Orang sering gunake masalahnya ora bendina nampa warisan. Dan tidak banyak masyarakat yang napa istilahipun kersa ngecakke ilmu syar'i menika, Pak. Nah niki nek nggo warisan ya wis nganggo kebijakan sing dijenengke masyarakat wae orang-orang yang latah kan ditembung nganggo kearifan lokal. Alah ya wis anak iki 7 lanang wedok ya, lanang 3 wedok 4 ya didum warisane sawah 3 sanggem ya dum 7 dibagi rata rak ya malah apik. Apik iki rak mungguhmu. Ning mungguhe Allah Ta'ala, Allah ndamel kebijakan lidzakari mislu hadzil unsayain. Iku ibu-ibu mboten kena nesu kalih kula. Nek Islam niku ngatur pembagian warisan niku antarane ahli waris lanang karo wadon niku nek cara filosofine wong Jawa kuwi gendong karo mikul. Piyai putri ki gendong nek bae kakung mikul. Lidzakari kanggo wong lanang mislu sepadan padha karo hadzil unsayain bagiane wong wadon loro. Gitu. Nek anake 3 gitu, Pak. Sing lanang 1, sing wadon 2, misale ninggalke menika arta utawi bondo menika bagiane Yai putri ki mau wong 1 gitu. Kuwi nek bagiane Yai sing warisan wong putri 2 niku wau, niku bagiane sing kakung padha karo bagiane wong 2 niki wau. Nek sing putri entuk nyak juta, sing kakung berarti pikantuk 2 yuta. Ning sepindah malih ngoten niku, Pak. Dereng mengke bagiane bapake pinten nek ninggalke bapak sing sedo ibu, nek sing sedo ibu sing ahli waris bapak, kosok baline sing sedo bapak warisan ibu niku hake wonten piyambak. Niku syariat mengatur. Gitu. Nek ahli warise mung wadon tok, anak wadon tok gitu, Pak. Niku bagiane mbah anake wadon kuwi 2, 3, 4, nek gur wadon tok niku mboten kabeh warisan tiba nyanggone anak. Ning anak wadon kuwi mung berhak nampa 2/3 saking bondo warisan ingkang tinar tiyang sepuhipun. Gitu. Sisanya kagunganipun ahli waris ingkang kagungan nasab kalian ingkang sedo. Lah niku ilmu ingkang langka, Pak. Namanya di Solo sudah tercabut ulamanya Ustaz Nur Hadi kalau pun sedo. Saat ini kita mencari ulama
yang betul-betul menguasai ilmu faraid langka. Gitu, Pak. Lah nek 300 swidak ditambah 17 meh 370 ulama di negeri kita meninggal di akhir-akhir niki, Pak. Niki belum perjalanan masa pandemi ingkang kita nggih mboten mangertos. Niku. Ora ngerti niki ya pokoke banyak hal. Apakah itu kemudian bisa menjadi sebab akan semakin berkurangnya para ulama? Kita mboten mangertos niku skenario Allah Taala. Ini ingkang jelas bilih Bapak Ibu. Sedanipun ulama menika nek Imam An-Nawawi rahimahullah nyebataken menika dipun kanteni kalian hilangnya ilmu. Nek nyun sewu sing sedo mung kula utawi mbok pilih Bapak panjenengan. Mbok pilih ini. Nek kula mesti bakal mati lan sing ilang nek kula sing sedo niku mboten sepira. Tapi ketika yang meninggal nalika ingkang sedo menika ulama. Ulamaipun sedo dipun kanteni, disertai, diikuti hilangnya ilmu yang ada pada diri ulama tersebut. Mila meninggalnya banyak ulama itu musibah. Lan menika tondo-tondo akhir zaman, Pak. Semakin banyak ulama-ulama yang meninggal. Lan kalau sedihipun umat tidak merasa kehilangan. Bapak Ibu kula caosi kisah sekedhik di Cina, negara asale virus corona niku turene. Kan rumiyin kita mireng awal tahun 2020 niku virus itu dari Wuhan, Pak. Tahun 2019 Wuhan sudah terjangkit virus corona. Gitu. Wuhan sudah terjangkit virus corona semakin Desemberipun, terus Januari 2020 ngantos Februari, Maret sudah marak sanapun kalang kabut. Ning wektu niku pemerintah Indonesia hingga detik ini, kalau kula sempat ana menika ngrekam ngen TV One, sementara negara-negara liya niku melarang napa menika penduduk Cina masuk ke negaranya. Di negara-negara lain selain Indonesia, Pak. Indonesia tetap setiap hari berdatangan warga negara Cina ke Indonesia. Niku sing memberikan TV One nek salah ya nyalahno TV One kula mung nirokke. Beberapa hari yang lalu, dua hari yang lalu. Kula enten rekaman iki kula rekam. Supaya nek ngeten sing polisi teko Ustaz kok nebar fitnah lho nyo. Deloken TV-ne. Aku nirokke TV ora nyebar fitnah. Gitu. Sampai hari ini Pak masih terus berdatangan. Itu yang saya nggak tahu logika berpikiripun para penguasa niku pripun saya tidak tahu, Pak. Gitu. Di saat kula rumiyin pados KTP ngetek keplantrah-plantrah pirang-pirang sasi. Beberapa waktu yang lalu juga di Jawa Barat enten truk kontainer ngguling ternyata sing dimuat EKTP. Lah mbah kuwi enggak EKTP sapa? Wong nyediani anak putu sing urung lair apa piye? Meninggalnya ulama itu dicabutnya ilmu. Allah Rasulullah dia kalau walakin yakbidul ilma biqabdil ulama. Dampak saking menika hatta idza lam yabqal alim ittakhadhan nas ru'usan juala. Nalika wonten saklebetipun masyarakat menika sampun boten wonten malih tiang-tiang alim, tiang-tiang kang nggadahi otoritas keilmuan, boten nggadahi integritas kepribadian bil ilmi wa tuqa. Ittakhadhan nas ru'usan juhala, tiang-tiang sami ndadosaken mengangkat memilih tiang-tiang ingkang boten kagungan otoritas keilmuan, tidak punya integritas kepribadian bil ilmi wa tuqa kanthi ilmu lan ketakwaan niku dipun dadosaken pinangka pemimpin, dipun dadosaken pinangka paranpara,
dipun dadosaken paran pitakon, dipun dadosaken narasumber, dipun dadosaken referensi, dipun dadosaken rujukan, intine didadekke wong sing dinut. Lah iya Pak, panjenengan sak menika wanci menika sampun saged ngraosaken napa mboten lah, monggo boro nganggen pian ngraosaken. Hatta idza lam yabqal alim. Nek tiang-tiang alim niku sampun mboten payu, ora digunakake, terus akhirnya kata sing sedo, yang dipilih, yang diangkat, yang dijadikan pemimpin rujukan narasumber, paran poro, paran pitakon, referensi, dadekke panutan patuladan, niku tiang-tiang ingkang mboten nggadahi otoritas keilmuan. Akhirnya saat niki muncul lagi zaman niki, lagi tahun niki, lagi wanci menika tur yo mung Indonesia enten ajaran seruan wakaf duit. Niki perkara ibadah Bapak Ibu. Saya sering beberapa kali di tempat pengajian kula aturaken. Gitu. Masalah niki perkawis ibadah. Wakaf itu urusan ibadah. Silakan buka kitab para ulama. Imam Syafi'i membahas masalah wakaf niku tidak ada wakaf niku hubungannya kali duit. Gitu. Kok sing dirah kok duwite, Pak? Gawenen aturan supaya penduduk ki do salat kanthi becik 5 wektu jamaah ning masjid. Mengke tumindak Allah lan duraka, fahsa wal mungkar niku ical sekedhik mboko sekedhik. Nek kampung panjenengan, wilayah panjenengan mungkin sing wis salat kersa nindakake salat sudah lebih banyak daripada sing dereng salat, Pak. Ning panjenengan nek kersa ke pelosok-pelosok pedesaan di kabupaten manapun saya pernah kunjungi. Gitu. Kula nate teng Wonogiri dereng dangu niku, Pak. Masuk Nguntara Nadi menika arah ke Pacitan. Mengke kiri, Pak, masuk ke daerah-daerah pedalaman ngen bukit-bukit cilik niku, Pak. Kula pengaosan teng mriku niku sadèrèng kula mlebu ngen kalangan enten dupa, enten menyan, enten gedang niku do dikerubung ngoten niku. Nek sing gerengan, ustaz teko, ayo ndang singkir iki. Berarti kan Masya Allah, enek sing wis paham, nek kuwi ra itu niku yo rata-rata sing nindakake ngoten niku. Gitu. Terus kalau takoki masjid niku sing salat niku ya tidak seberapa orang. Nang daerah kula piyambak Juwangi niku, Pak. Niku mayoritas penduduknya muslimnya 90%. Tetapi gitu 90% juga niku nek pemilu partai Islam tidak ada yang milih. Sing milih partai Islam niku hanya kisaran 10%. Ya niku potret kecil dari Indonesia toh, Pak. Indonesia itu mayoritas ya umat Islam. 220 kalau dari 260 itu muslim, Pak. Ning hingga detik ini kula setelah Masumi tumbang belum pernah ada lagi muncul partai Islam yang pernah meraih angka signifikan dalam pemilu di Indonesia. Setelah kekalahan dan dihancurkannya, bukan hancurnya ya, dibulinya Masumi pada masa itu. Mboten enten, Pak. Paling waris Islam niki ya 12%, 6%, 5%. Bapak Ibu kang dipun rahmati lan dipun mulyakaken Allah taala. Wangsul dhateng perkawis ingkang kula aturaken kula Bapak Ibu. Kula membuka kanthi ngaturaken rasio jumlah umat Islam Indonesia ingkang mangke dalam hitungan waktu tidak terlalu lama akan tergeser oleh India.
India niku jumlah penduduk satu negara niku berkisar 1,2 sekian miliar. Jumlah umat Islam di sana memang baru sekitar 14,6%. Utawi sekitar nek diangkakan niku sekitar 100 di statistik 2015 terakhir saya baca itu 179 juta. Sekarang mungkin sudah 180 sekian juta. Trennya positif Pak di India niku. Populasi umat Islam semakin hari semakin meningkat. Jumlah umat Islam di India niku saya bertambah, maka kebencian orang-orang Hindu di India niku luar biasa. Ada satu masjid namanya Masjid Ayodhya niku diakuisisi oleh pemerintah, sebenarnya oleh orang Hindu, tapi menggunakan tangan pemerintah karena mereka mengklaim India adalah Hindu. Maka Masjid Ayodhya di India itu diakuisisi Pak, diambil alih pengelolaannya oleh orang Hindu dan dikatakan ini kuil peninggalan orang Hindu bukan masjid. Tertekan Pak, tapi justru dakwah di sana semakin berkembang hari ini. Bahkan ada ulama di daerah sana namanya Dr. Zakir Naik, itu yang luar biasa. Pernah datang ke Indonesia. Beliau kalau sekali ceramah itu kadang-kadang bisa mengislamkan ribuan orang. Gitu. Makanya posisi umat Islam di India yang sekarang ini menduduki ranking kedua, penganut agama terbesar kedua di India, itu umat muslim, Pak. Dan cukup signifikan jumlahnya, mendekati jumlah umat Islam Indonesia. 100, hampir 200 juta. Nah, jadi Indonesia sudah lebih dulu 220 juta kurang lebih. Mungkin nanti dalam hitungan waktu ke depan, nek mriko saya dakwah saya berkembang, Indonesia mengalami penurunan walaupun sidik-sidik. Dilek-dilek wong pindah agama, dilek wong dadi murtad, dilek sing malih Kristen, dilek malih ada terus, Pak. Jadi saya itu terutama para selebriti nih, gampang we pindah agama, gampang we menjual agama. Hanya untuk urusan 3 harta, tahta, wanita. Nah, 4 berarti harta, tahta, wanita, Toyota. Goro-goro kuwi wong Islam ninggalke agama ini gampang. Nah, Bapak Ibu ingkang dipun rahmati lan dipun mulyakaken Allah, saking napa ingkang kula aturaken kula namung badhe ngemutaken panjenengan, wong Islam harus sadar bilih. Kondisi niki ke depan semakin berat ketika kita tidak mau mengambil peran kagem membentengi umat, membentengi akidah umat, terutama generasi-generasi mendatang. Di mana Allah piyambak Islam, Al-Quran sampun ngimutaken dateng kita umat Islam, wonten Al-Quran Allah Ta'ala sampun ngendikaaken lan ngimutaken wal yahsal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullah wal yaqulu qaulan sadida. Wong Islam ki aja pisan-pisan ninggalke generasi sak wingking kita sak pemburine awake dhewe niki generasi-generasi ingkang lemah. Lemahnya ilmu, lemahnya pemahaman, lemahnya ibadah, lemahnya moralitas utawi akhlak generasi hari ini akan menjadi sebab Pak Islam mungkin jatuh di 20 atau 15 atau 20 tahun yang akan datang. Panjenengan kula imutaken, Pak. Rumiyin rikala wonten tragedi kemanusiaan pasca runtuhnya negara besar di Eropa namine di semenanjung Balkan namin negara Hungaria. Hungaria apa Yugoslavia? Yang pecahannya niku diantaranya adalah Serbia, kemudian Bosnia Herzegovina, Kosovo, Montenegro, ya, dan beberapa negara bagian lain, Yugoslavia. Yugoslavia pecah. Dari negara-negara bagian ini, Pak, di semenanjung Balkan. Ada satu wilayah sing penduduknya mayoritas Muslim. Namanya Bosnia Herzegovina. Pecahnya niku di awal tahun 90-an. Yugoslavia hancur nih, Pak.
Seperti Soviet hancur menjadi negara kecil-kecil, ada Chechnya, ada Dagestan ini Habib Nurmagomedov dan sebagainya. Yugoslavia pecah. Ada negara namanya Bosnia Herzegovina, Pak. Niku pada tahun 1991 itu penduduk Bosnia Herzegovina yang hidup di benua Eropa di semenanjung Balkan menghadapi tragedi yang sangat dahsyat. Umat Islam dibantai, wanita hamil dibelah perutnya, diambil bayinya, dikeluarkan supaya nggak lahir menjadi anak Muslim, diganti dengan anak babi, anak anjing dan sebagainya. Tragedi kemanusiaan yang dahsyat yang waktu itu dikomandani oleh Presiden Serbia namanya Slobodan Milošević. Yang oleh PBB sekalipun kemudian tidak ada eksekusi, Pak. Slobodan Milošević niku pada hari itu, tahun itu ditetapkan sebagai penjahat perang internasional karena kekejiannya, kebiadabannya, Pak, membantai umat Islam Bosnia. Waktu niku lotese bujang. Dia sergap-sergap ngaji, sergap demo. Ada Kiai Jalaluddin dari Jakarta, Basuki Rohmat, banyak kiai-kiai dari Jakarta waktu ingkang dugi teng Solo membakar motivasi kita, mengingatkan umat Islam di Solo Raya. Wahai kaum muslimin, kejadian di Bosnia hari ini, di mana umat muslim Bosnia Herzegovina dibantai dengan cara yang sadis, yang biadab, yang kejam, itu bukan tidak mungkin, bukan hal yang mustahil akan menimpa negeri kita tercinta Indonesia, negara kita, negara Kesatuan Republik Indonesia NKRI ini. Itu sudah diingatkan ulama-ulama pada tahun 90-an, Pak. Saya ingat betul. Apa yang terjadi? Tahun 2000, tahun 1000, maksudnya tahun 1000, awal 2000, 1999, 2000, itu pecah tragedi kemanusiaan pembantaian umat Islam yang sangat sadis di wilayah Indonesia Timur. Yang kalau kita ingat pada masa perjuangan tahun 40-an 5, sebelum ditetapkannya dasar negara atau Pancasila sebagai dasar negara itu, Pak. Itu ada kalimat yang tertera dalam Piagam Jakarta yang sekarang menjadi Pancasila itu, Pak. Itu sila pertamanya berbunyi ketuhanan yang Maha Esa dan kewajiban menjalankan syariat Islam bagi pemeluk-pemeluknya. 7 kata ini, dan kewajiban menjalankan syariat Islam bagi pemeluknya. Niku diprotes oleh tiang-tiang Kristen, tiang-tiang kafir Indonesia Timur. Nek 7 kata itu ora dicorek, Indonesia Timur memisahkan diri. Tapi awal tahun 90, Pak, referendum terjadi di Timur Timur. Timur Timur di bawah pimpinan Sanana Gusmao memisahkan diri dari NKRI. Uang Islam itu dihapusi terus, Pak. Pembantaian umat Islam di Halmahera tahun 2000 awal, tahun 2000 akhir tahun 1999 ini, Pak. Itu jumlah korban umat Islam itu ribuan. Kota Ambon itu luluh lantak, Universitas Hasanuddin hancur lebur tanpa sisa, Pak. Saya sempat ke sana, Pak. Tetapi siapa yang membantai umat Islam, siapa yang membumi hanguskan pesantren Wali Songo di kota Sulawesi, di Poso, dan membantai santri-santrinya, karena pesantren itu diinspirasi oleh orang-orang Jawa, mereka menganggap orang Jawa sebagai penjajah, tidak ada yang mengusut, tidak ada yang menuntaskan perkaranya sampai detik ini. Dari presiden ke presiden berikutnya tidak pernah ada yang mau mengusut tragedi kemanusiaan terdahsyat di Indonesia, pembantaian umat Islam di Indonesia Timur. Tidak ada yang mengusutnya. Ini nunggu kula sudah jadi presiden ya, Pak. Langsung kula usut. Bapak Ibu, saya hanya ingin mengingatkan kalau Pak, wangsul ke Xinjiang. Xinjiang niku dulu di Cina. Kalau wajeng matur masalah Xinjiang. Itu dulu di tahun 70-an saya masih kecil, 80-an. Itu sudah terkenal sebagai salah satu provinsi di Cina dengan penduduk mayoritas muslim.
Muslim terbesar di Cina itu berada di provinsi Cina Selatan jauh namanya Xinjiang. Tapi hari ini Pak, Xinjiang tinggal kenangan. Xinjiang tidak kenangan. Apa sebabnya? Pelan-pelan karakter assassination namanya Pak. De-islamisasi. Itu dilakukan oleh pemerintah komunis Cina di negerinya. Gitu. Mulai kesini semakin sunyi. Sekarang niki pada kondisi puncak umat Islam Xinjiang niku pun boten wantun ngetingalaken identitas dirinya sebagai seorang muslim. Kalau kagungan rincang, gitu. Nek ngaku kene kalih kula nggih. Napa menika murid ning ngajar Gus Delo kula. Ustaz Umer mungkin pun nanti mriki napa dereng kok. Niku lari Solo. Saniki dados ustaz dadi pimpinan napa menika DPP Forum Komunikasi Aktivis Masjid Indonesia di Solo kedudukannya. Niku nate teng Xinjiang. Xinjiang hari ini betul-betul menjadi kota mati bagi kaum muslimin. Ojo kok pengajian kaya panjenengan ngeten iki pengeras najan pengeras ra patek muni. Gitu. Menika azan niku ora etuk banter-banter, ora etuk krungu njaba masjid. Lah piye? Azan kur Allahu Akbar, Allahu Akbar. Niki nggo pengeras ya krungu ngono. Yang kedua tidak boleh rame-rame ke masjid kecuali nek Jumat ra etuk azan. Khotbah entuk khotbah ning lenggae teknik pemerintah Cina, pemerintah komunis. Nek ngantek enek khotib kok khotbah nganggo materi sak liyane khotbah sing digawe pemerintah Cina komunis, cekel penjara. Tidak ada umat misalnya yang berani pakai jilbab, karena pakai jilbab berarti muslimah, tangkap, dibully. Tidak ada di warung, di jalan, di mana orang berbicara, berdiskusi tentang Islam, syariat Islam, Pak. Kecuali akan ditangkap, ekstremis. Gitu. Bahkan ada satu negara di Afrika ini sekarang nih, Pak. Al-Quran itu dinyatakan sebagai kitab terlarang di negaranya. Negara pun ini, Pak. Afrika ini. Astagfirullahaladzim. Ya. Dinyatakan sebagai negara kitab terlarang, Pak. Kalau ada orang membaca Al-Quran ketahuan oleh pemerintah, itu sudah melanggar, itu subversif. Gitu. Bapak Ibu, kula namung badhe ngimutaken perihal perkawis menika teng negeri kita Indonesia. Purnanipun para ulama-ulama sampun kathah ingkang sedo menika sinten ingkang badhe nglajengaken, Pak? Perjuangan umat Islam di Indonesia menika sinten ingkang badhe nglajengaken. Naik kondisi kahanan kawontenan ingkang mengkaten menika mboten nuwuhaken raos keprihatinan kita umat Islam, Pak. Umat Islam enjoy mawon menikmati suasana adoh saking masjid, adoh saking ulama, adoh saking kiai, adoh saking syariat Islamipun, Pak. Bukan tidak mungkin nek kalau sing ndinggake ulama babakan tragedi Bosnia terjadi di Indonesia tahun 2000, awal tahun 2000. Ya. Tragedi yang menimpa Xinjiang, saya tidak ingin sama sekali, Pak. Niku sangat menjadi Pak, yang menghantui pikiran-pikiran kita, Pak. Rikala sampun boten wonten malih ingkang peduli dateng kahanan lan kawontenan umat Islam. Mila saking menika Bapak Ibu monggo kaderisasi umat hubunganipun kalian kaderisasi ulama niku monggo kita prioritas. Setiap masjid, setiap kampung niku ngentunaken generasi terbaiknya putra daerah terbaiknya sing nggadhahi otak-otak brilian, otak-otak jenius, otak-otak Habibie, otak-otak Einstein. Kita sekolahkan di sekolah-sekolah Islam. Supaya lahir kembali pulang ke kampung halaman kita sebagai ahli Islam, ahli Al-Quran,
doktor dalam bidang tafsir, doktor dalam bidang akidah, doktor dalam bidang sejarah, doktor dalam bidang fikih, doktor dalam bidang bahasa Arab maksud saya, doktor dalam bidang ilmu-ilmu keislaman ingkang menika sampun mulai langka, Pak. Ampun mung digalang-galang, digolo-golo, digadang-gadang lare-lare ingkang cerdas intelektualipun menika gur supaya sekolah nggon sekolah favorit sok ben dadi wong. Nek sekolah agama ora dadi wong to, Pak. Lah tembunge masyarakat ngene ya kleru kok. Nyekolahke anak ning perguruan tinggi negeri sok gen dadi wong. Nek sekolah yang pesantren iki ora dadi wong. Lah mungkin ya dadi wong ning dadi wong apa ora ngono to, Pak. Nek kelanjutane. Bapak Ibu kang dipun rahmati lan dipun mulyakaken Allah Taala. Kalau sitir ayat ke-9 surah ke-4, Allah ngemutaken aja nganti awake dhewe wong Islam iku ninggal sak pemburine awake dhewe generasi yang lemah. Gitu, Pak. Generasine awake dhewe kudu luwih pinter agama, kudu luwih pinter syariat, kudu luwih pinter perkara fikih lan sak panunggalane dipun bandingaken kalian kula panjenengan. Kita tilarkan anak-anak di belakang kita itu sak kampung pun iki Kedakalombo. Dungo wedung dawa. Nah, niki ada yang ahli tafsirnya, ada yang ahli akidahnya. Ini Pak. Bila mana perlu kita bidik, nek cara pemerintah enten bidik misi itu loh. Kita masyarakat juga perlu bidik misi. Putrane sinten mboten masalah sing kira-kira otaknya cemerlang, jenius, di atas rata-rata. Nah, ini calon ulama. Kita biayai sekolahnya masuk pesantren mana monggo silakan, sing penting bermadhab ahlus sunnah wal jamaah, ampun ngantos bermadhab syiah. Kita sekolahkan di mana monggo, kita datang Mesir, napa datang Zaman, napa datang Sudan, napa datang Madinah, napa datang Makkah. Jurusanipun monggo bisa mengambil jurusan tafsir hadis, bisa mengambil jurusan ulumul Quran, bisa mengambil akidah, bisa mengambil jurusan yang lain. Ya sekolahkan mangke diunduh meleh wangsul teng mriki kita sediakan lahan. Kita iuran, kita wakaf bersama-sama dirikan pesantren tahfidz yang ngajar alumni Mekah, alumni Madinah, alumni Sudan, alumni Yaman, alumni Mesir, Al-Azhar. Gitu, Pak. Supaya apa? Kaderisasi ulama berjalan. Masyarakat itu membutuhkan figur panutan. Sing saged bimbing, sing saged ngarahaken, sing saged napa menika ngajari ilmu-ilmu syar'i. Gitu. Karena tidak mungkin kula panjenengan menika menggapai kejayaan dunia atau akhirat tanpa dipun pandu kalian keilmuan. No malah gaya akhirat Pak sing luwih signifikan iku. Ilmu niku kudu luwih dipersudi. Bapak Ibu jamaah yang dipun rahmati lan dipun mulyakaken Allah Taala. Lah ingkang lestari tantanganipun kala wau. Hari ini kita berhadapan dengan situasi masa zaman ingkang fitnahipun luar biasa. Fitnah perkawis kadonyan. Normalnya di era digital nih Pak. Gitu, di era digital nih. Lare-lare kita niku hampir tidak ada yang terbebas sama sekali kalian setan gepeng nih. Ini asli ya setan, ini kula ya butuh, nek ra duwe ya piye. Niki ya nek setane jero iki, Pak. Setan. Nek ra ngandel cah nom-nom te kok ana, Pak. Gitu. Sedina kok ngantek ora nyekel HP niku kira-kira betah mboten Mas iki. Ora mas-mas sing sepuh iya kok. Ning sampeyan sedina ora nyekel Quran, kira-kira betah mboten, Bu? Bu? Sedina ora nyekel Quran nonton grahwiyang mboten. Malah bablas wae. Iki bebasane cah nom iki kaya nyawa kok.
Cah nom kuwi cah diluwih mriki kira-kira arep tindak nyang Solo. Nek miyos kula wis teko Gemolong, HP-ne andele keri, mulih kok. Nyawane ilang. Nyawane keri nek omah. Mulih. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah. Tantangan kita di masa yang akan datang luwih abot melih, Pak. Milanipun monggo kita bersama-sama bersatu padu, bertekad, Pak. Terus kita siapaken generasi-generasi kita menika supados mila nek ngen Quran iki kan wonten dawuhipun Allah taala, gitu. Ngen surah At-Taubah ayat 122, Pak. Niku Allah taala ngemutaken ora sak patute kabeh wong Islam ki maju ke medan laga, maju ke medan perang. Aja maju kabeh. Kudu enek taifah, kudu enek kelompok, kudu enek golongan, kudu ana wong-wong terbidik terpilih sing mengkhususkan diri belajar ilmu agama. Liyatafaqahu fiddin wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim. Kudu enek sing sinau agama. Kudu enek sing dibidik misi yang pesantren ngapalke Quran. Ngapalke matan hadis, matan jurumiyah, bahasa Arab dikuasai. Ada yang dibidik, Pak. Orang kabeh sekolah yang UNS, yang UGM, yang Undip, yang fakultas universitas ternama di Indonesia. Kudu enek sing di sekolah ke Timur Tengah, ke Sudan, ke Zaman, ke napa menika, Pak? Mekah, ke Madinah dan seterusnya. Kudu enten. Sebab napa, Pak? Nek ngantos mangke kepaten jalur keulamaan itu terputus, kita tidak bisa membayangkan. Di masa di mana ulama-ulama masih tasih meger-meger kathah ingkang rinten dalu mboten sekedar sumanding, Pak. Ulama niki rinten dalu ngajarke ngamalke kitab suci. Sampai nek dadi pambiwara aja dateng para alim ulama ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi. Gitu ya apik meneng salah kuwi. Nek gur sumanding tok arep apa? Ingkang rinten dalu tansah ngajaraken, dakwahaken, ngamalaken kitab suci wahyuning ilahi. Ingkang dados salajengipun niku ora gur sumanding tok, Pak. Orang demek malah ngurus manding. Gitu. Bapak Ibu yang dipun rahmati lan dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala. Nah, terus kekhawatiran kita meskipun lu linangkung ageng malih, Pak. No malih nyun sewu, Pak. Niki terakhir iki. Nyun sewu niki. Mboten ateges napa-napa. No malih sakniki sampun diwacanakan, disiar-siarke lewat medsos. Untuk menimbulkan keraguan, mendangkalkan akidah, nebihaken umat Islam saking ajaran Islam ingkang sak leres-leresipun. Dimunculkan pernyataan-pernyataan, video-video disebar sing ngendikan ra tanggung-tanggung wong-wong gedhe, ora gur wong cilik kaya kula. Gedhe-gedhe niku Pak sing ngendikan. Ya. Apa omongane bener-bener menyesatkan fadhallu wa adhallu. Kados sing kula sitiring ajeng kala, Pak. Fasuila fa'aftau bi ghairi ilmin. Ditakoni masalah keluar fatwa dari lisan orang itu tanpa linambaran kajian ilmiah syariah ingkang leres, akhiripun fadhallu sesat wa adhallu dan menyesatkan jutaan umat di Indonesia. Contohipun ada statement ya. Islam sing bener, Islam sing becik, Islam sejatine Islam sing paling top, paling hebat itu Islam Nusantara. Islam ki nek ko Timur Tengah hati-hati, Islam Timur Tengah ki Islam abal-abal. Biasmu apek kuwi. Piye, Pak? Nek reton ndasmu apa ya utekmu bubrah kuwi.
Lah nek Islam kok Timur Tengah ki Islam abal-abal, sampean nuduh Quran kuwi abal-abal. Islam kok ngendi kuwi, Pak? Quran niku. Dari Timur Tengah karena Quran itu turun di Jazirah Arab, di Makkah, di Madinah. Lah nek Islam kok Timur Tengah abal-abal. Sing nyangkem ngono kuwi mau. Kuwi nek nglakoni Islam kuwi kiblate nang endi? Apa rumangsamu Islam ki kok sumber lawang? Nabi Muhammad ki trae wong haji luwe. Kan keng Mekah toh, Pak. Lahirnya di sana. Bapak ibunya di sana, orang tuanya simbah buyute teng mriko. Beliau wahyu di sana. Berperang berjihad di sana, mengembangkan Islam dari sana. Islam Timur Tengah ki Islam penjajah. Astagfirullahaladzim. Muga-muga sing nyangkem kuwi tok hidayah. Mbah sapa aku ya kurung nggon mang googling nggon Google kathah Pak videone. Gitu. Islam Timur Tengah Islam abal-abal, Islam penjajah, intoleran, garis keras. Kuwi nek ra tobat ngati-ati, Pak. Ning ngoten niku ya kathah sing percaya. Akhirnya ibu-ibu kudungan, sholawatan ning gereja. Terus sholawatnya aneh, Pak. Sallallahu ala NKRI, sallallahu ala Jokowi. Apa lah ngrungokke kok? Lah ra dibahane sampean kan kudu ngerti tak kandhane. Gitu. Iki perkara salat, perkara ibadah kuwi dawuh Allah Taala nggon Quran innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi kon selawat marang nabi, ora kon selawat karo Jokowi. Ya bener Jokowi iki presiden awake dhewe, ning ora etuk selawat karo Jokowi iki, Pak, tak kandhani. Ora peh aku mbiyen ra milih dhek lho. Malah bloko ya. Gitu. Sampai mau milih Pak Jokowi, ora kena salat karo Jokowi, salawati kepada Nabi. Ini pendangkalan akidah sistemik, Pak. Salawate ngono ning gereja ibu-ibu kudungan, astagfirullahaladzim. Islam Nusantara iki kaya ngene iki to, Pak iki. Terus arep nemai lakon nutai kahanan sing kaya ngapa nek ngono kuwi dikendelke mboten ditegur mboten diemutke ora dikandani. Nah selawat-selawate dislewengke le maca selawat nek gereja. Karepmu ki piye? Engko nek ulamae ustate kiyaine habaib ceramah kaya sing kula matur ngeten iki dianggap ustad, dianggap ulama, dianggap habaib, dianggap kiai sing intoleran. Lah toleransi ki piye? Tak teko. Orang iki ibadah nek gereja terus esuk wong gereja nyang masjid. Wong Kristen iki najis, ora etuk ngidak masjid. Kula nate nggih kula ngeten napa permian pondok niku pengajiane teng masjid, kali halaman luas. Gitu, camate putri wedok sisan, Kristen. Warek jag-jag stop. Lha pira Pak Ustaz? Ora etuk, sampean ki ora Kristen kok. Ngono. Sambutane ning jaba kono. Kula ngoten nggih, Pak. Pak Ustaz kok kejemen ora iki perkara kejemen keyakinan. Ora etuk wong Kristen, wong kafir, wong musyrik mlebu masjid. Kula kan teng njaba. Innamal musyrikuna najasun. Ya. Wong iki najis. Bar niku terus pindah. Kapok sisan. Lu tegas sih, ora etuk masjid. Sambutan sampai ning njaba. Gitu. Pomene putri, pomene wedok ora kudungan nang masjid. Wes ngece kuwi. Gah. Coba
Sesuk sampai nyambut ya karepmu rarene ya karepmu batinku nih, Pak. Gitu. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah. Dados kesimpulan ingkang saged kula aturaken wonten ing dalu menika, Pak. Monggo kanthi wontenipun fenomena ingkang kula aturaken kala, Pak. Populasi umat Islam di dunia niku Indonesia malah cenderungnya trennya niku menurun. Bukan hanya itu, ulama-ulama kita menurun, Pak. Nek rumiyin kita kagungan ulama ingkang dados imam wonten Al-Haramain. Wonten Syekh Imam An-Nawawi Al-Bantani. Ulama saking Jawa Barat, saniki dadi provinsi sendiri namanya Banten. Al-Bantani ku dinas napa niku nisbataken kalian asal kampungipun tawi provinsi daerahipun Banten. Niku dados ulama, dados imam wonten Masjidil Haram. Wonten Syekh Muhammad sinten Minangkabawi. Ulama dari Jawa Barat, Sumatera Barat. Gitu. Dan beberapa ulama-ulama kita yang pernah bertengger di jajaran ulama-ulama internasional. Lenggah wonten ing Mekah, wonten ing Madinah. Hari ini sudah tidak ada lagi, Pak. Semakin surut. Dulu kata penulis-penulis tafsir, hari ini sudah tidak ada lagi, Pak, ulama yang mampu menulis kitab tafsir kados Buya Hamka dengan Al-Azharnya. Tengku Hasbi As-Siddiqi dengan An-Nurnya. Udah ada lagi. Gitu. Sudah mulai kualitas ulamanya gerek nyun sewu, Pak. Lebu kula nggih mboten jauh dari kata ulama. Ya. Niki nek kita mboten melakukan kaderisasi, aurat mangke, Pak, kebanggaan kita umat Islam semakin jauh. Dereng kala matur kebijakan politik dalam negeri yang cenderung tidak berpihak kepada umat Islam. Kejawi sing enek urusane karo duit. Gitu. Niku tenanan kok ora gur hoax. Tenane ya ngono kuwi. Sampeyan setuju ya ngono kuwi, ora setuju ya ngono kuwi. Yang terpenting adalah sekarang apa yang harus kita lakukan, antisipasinya nopo. Salah satunya monggo kader-kader terbaik kita, putra-putra terbaik kita sekolahaken sing jurusane menika supados mangke saged menyiapkan anak-anak kita menjadi seperangan menika dadi ulama. Ora kudu kabeh, Pak. Nenek bocah napa menika 10 niku nek sing dadi ustaz siji, ulama siji nggih pun top. Syukur bagi lebih dari itu. Ngaten nggih Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, sekedhik ingkang kula aturaken nyuwun pangapunten. Mbok pilih wonten ingkang kirang nuju prana penggalih. Sing jelas sing mboten nuju prana penggalih kula niki mike niki, Pak. Kula niku si pengajian nek mike ngeten iki ora patek nyaman, ora patek betah suwe. Mike niku kula nek ngaji pengine sing jelas ngoten. Aja kalah karo campur sari. Campur sarimu iku salone redeng, blong ngaji kok ngakuk kaya ngene. Iki ora ngece lho, Pak. Kula sedih tenan kula ngaji anggere mike sedih tenan kula. Sedih. Nek yo kirangan ora dibenak-benake yo sekarang. Niki ibu mriko midhangen mboten kula mboten paham nih. Nggih ngoten, yen pangapunten. Niki kritik membangun sesuk nek ustaz liyane kula gen guantem sae. Kula ya kayak iki ra apa-apa lah. Nek ustaz liyane mang service sing bagus gen ngaji niku jelas masjid niku intinya, Pak. Masjid niku intinya sound system, memanjakan telinga. Itu imamnya membacanya terdengar, khotib yo suarane jelas, jernih. Wah niku memanjakan. Kuwi pengajian yo penak. Nek ngaten iki kata sing ngantuk kira-kira, Pak. Maka monggo kita tutup kanthi doa kafaraah majelis.